Lilo Gulu Pedot. Yeay, terima kasih. Kalau terus wajibun Pak Kades Haji Haryono Balong Manggang atas mantuk. Oh, terima kasih bos. Abah Haji Haryono sing duwe Balong Manggang ngeresik. Terima kasih. Telepon Mas Sunarno sing lali-lali ayo. Coba diperiksa Mas. Ya, tidak ada suaranya yang dari netizen-netizen. Ketemu aku kok langsung absen. Oh ya? Kelecutan kaya kelangan pikir. Wit kelopo kuwi arane keluku. Disigari diporo dadi pitu. Sak bandino aku ora bisa turu mas-mas. Kangen dikomo-ngomong ora kematu. Areng-areng bakar gedang nganggo geni. Sampai kuru awakku terus mikirin. Gedang rojo diunduh wong banggeling. Timbang urung malah golek liyane. Godhong sawi diurip karo kelapa. Ati iki estu yo mung kanggo
ijo sak tutut diperedeli yen gak percaya belanjono iki Aduh tua yang cilik arane pasir Watu kembang kali ana ing pinggir Lagi ketemu aku kok langsung nafsir Kali jutan kaya kelangan pikir wit elopo kuwi arane kelugu dhisik kering diporot dadi pitu sak bendino mas aku ora bisa turu kangen diko ngomong ora kewektu Areng-areng bakar gedang sampai geni Sampai guru awakku terus mikiri oh ya Gedang rojo jebule kali papat Timbang wurung